Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Talaban lillahi ta'ala wa hadiyatan ila ruhi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila alihi washabihi wa dzurriyyati wa ahli baitihi wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila jami'il malaikati wal muqarrabin wa ila jami'it tabi'in wa ila ulama illah wa awliya illah aina ma kanu wa ila jami'il muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Fakhruddin Ar-Razi wa Syekh Syarif Al-Qurtubi wa Syekh Ibnu Katsir wa Syekh Jaluddin Al-Mahalli wa Syekh Al-Asyuti wa Syekh Sulaiman Al-Jamal wa Syekh Muhammad Asyawi wa Syekh Imam Asyawbani wa Syekh Mahmud Al-Alusi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Ahmad Mustafa Al-Marawi wa Syekh Muhammad Tahir Ibn Ashir wa Syekh Mutawalli Syarawi wa Syekh Syed Tantawi wa Syekh Wahab Azwaini wa Syekh Muhammad Ali Asyabuni wa Khusan Syekh Burhan Syir wa Khusan wa Syekh Bisri Mustafa Rambang wa ila jami'a Syekhina wa Syekh Masyekhina wa ila jami'a abaina wa ummahatina wa jadatina wa jadatina wa asatidina wa asatidina wa Syekhina syawli lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Saderenge kita lanjutaken kula bangsuli malih gerangan ya napa sebabe tapi ben ngaos ten iki mesti pas wayahe pas. Niki mangke bahas masalah haji, bahas masalah wukuf teng Arafah. Lah samangke jamaah calon jamaah haji karena dereng haji tasik niki tasik berangkat teng Arafah sedaya. Calon jamaah haji samangke niku berbondong-bondong teng nggone Arafah. Teng nggone Arab Saudi samangke pun masuk wekdal jam kali siang sudah tanggal 8 Dzulhijjah. Jadi wukufe niku benjing. Tapi berangkatnya mulai ke tanggal 8. Wukufnya besok tapi berangkat mulai tanggal 8. Digilir ke injing siang sonten bahkan enten sing menjelang malam lebih diberangkatkan menuju Arafah. Kita kirimi Fatihah dumateng sedaya jamaah haji. Niku kula angsal kiriman enten rencang-rencang jamaah haji niku nggih saking Surabaya saking mriki piyambak. Niku teng tenda pun diinfus pun kondisine pun sepuh. Terus mugi-mugi kita kirimi doa mugi-mugi sedaya jamaah haji calon jamaah haji ingkang sakmangke sampun teng Arafah dipun paringi sehat walafiat saged nuntasaken rukun-rukun haji, saged ngantos binjing teng Musdalifah teng Mina sampai tawaf ifadah sampai tawaf wada. Diparingi selamat ngantos wangsul dan diparingi haji mabrur amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhin niyat al-Fatihah. Alhamdulillah kula ini sampun nerangaken bilih puasa Arafah niku tidak mengikuti wukuf di Arafah. Jadi walaupun wukuf di Arafah niku mlebete dinten Selasa, kita sing damel riyadi napa damel pergantian bulan dengan metode ru'yatul hilal, berarti kita poso dinten riyaya dina Kamis. Berarti kita poso Arafah dinten Rebu. Senajan nanggone Arab wukufe dina Selasa. Tapi kita harus mengikuti sesuai geografis masing-masing. Karena kita berada di Indonesia dan hilal pada saat itu belum terlihat, sehingga kita digenapkan menjadi 30 hari bulan Dzulqa'dah kemarin, sementara di Arab terlihat hilalnya terlihat, sehingga menjadi Dzulqa'dahnya 29 hari. Terus kita tetap poso Arafah dina Rebu sing damel ru'yatul hilal. Poso Arafah dinten Rebu. Lek saged poso, saestu lek saged poso, eman-eman mboten poso.
Umpami mboten poso nggih mboten napa-napa, tapi umpami mboten poso temen emang. Sebab Kanjeng Nabi dawuh nggih, hadis sahih. Hadis sahih teng kitab Sahih Muslim. Teng kitab Sahih Muslim hadis nomor 1132. Wau kula buka teng mriku Kanjeng Nabi dawuh hadis sangat dawa, hadis sangat panjang. Niku menceritakan tentang puasa, kesunahan puasa 3 hari dalam 1 bulan. Jadi teng mriku teng akhir hadis dikatakan salasun min kulli syahrin, 3 dari setiap bulan, wa ramadhana ila wa ramadhanu ila ramadhana, dari 1 Ramadan ke Ramadan berikutnya niku lek jenengan saged poso 3 hari selama setiap bulan niku fahadha syiyamud dahri kullihi, maka itu pahalanya seperti puasa 1 tahun. Jadi setiap bulan poso ping 3 niku sing dilampahi Kanjeng Nabi, poso ping 3 setiap bulan. Nah, lek Arafah, siyamu yaumi Arafata ahtasibu 'ala Allahi ayyukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Sedangkan puasa Arafah, lek gelem poso Arafah itu terus Kanjeng Nabi, saya akan berdoa kepada orang yang puasa Arafah, dosa-dosanya akan diampuni 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun sesudahnya. Hadis sahih. Jadi lek saged poso Arafah dinten Rebu, terus pos dinten Rebu wingi lek saged poso fadilah niku man dosa-dosanya akan diampuni 1 tahun sebelumnya dan 1 tahun sesudahnya. 1 tahun sesudahnya. Wa syiyamu yaumi Asyura ahtasibu 'ala Allahi ayyukaffira sanata allati qablahu. Sementara puasa Asyura tanggal 10 Muharram itu akan Allah Kanjeng Nabi ndonga akan diampuni dosanya oleh Allah 1 tahun sebelumnya. Jadi cara derajat luwih dhuwur poso Arafah timbang Asyura. Jadi puasa sunnah sing paling sahih hadis niku poso Asyura. Poso napa? Arafah kali Asyura. Sehingga kan beberapa kitab diceritakan lek tiyang estri niku lek badhe poso sunnah niku kudu izin marang bojone. Niku lek poso Arafah kali poso Asyura mboten usah izin mboten napa-napa. Jadi begitu kuatnya dalil poso Asyura kali Arafah sehingga sampai seperti itu. Jadi eman-eman mbok menawa Rebo niku mboten poso Arafah. Jadi poso Arafah hadis sahih. Lek tarwiyah boten sahih. Jadi umpami jenengan poso Rebo tok pun sahih niku. Tapi lek poso Selasa Rebo tarwiyah Arafah niku boten napa-napa malah luwih sae. Sebab hadis walaupun hadis itu berstatus dhaif, hadis status dhaif, tapi untuk afdhalul amal, untuk amal-amal yang afdhal itu tidak apa-apa dilakukan. Hadis dhaif tak digawe dalil hujjah halal haram mboten angsal, tapi lek didamel amal-amal sae niku mboten napa-napa. Dadi sing sae poso dina Selasa Rebo nggih binjing, umpami niki wau tarwiyah ngajine prentun, saking niku mboten tarwiyah. Dadi tepaan. Dadi lek dadi poso Selasa Rebo, tarwiyah Arafah umpami mboten saged Rebo mawon. Niku fadilah sangat ageng. Pun kita lanjutakan, Masya Allah, niki pas waktu Arafah. Binjing waktu Arafah teng Arafah niku sedaya padha wukuf teng Arafah. Niki membahas tentang Arafah. Kita lanjutakan surah Al-Baqarah ayat 198, halaman 7. Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa 'alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idza afattum min 'arafatin fadhkurullaha 'indal masy'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi laminadh-dhallin.
laisa alaikum ora ana iku kedue sira kabeh apa junahun dosa anta betahu ing yen to nyupri sapa sira kabeh fadlan ing kanugrahan min rabbikum sanging pangeran sira kabeh fa idza afattum mongko tetkalane padha bubar sapa sira kabeh mangke kula terangaken fa idza afattum mongko tetkalane padha bubar sapa sira kabeh min arafatin saking arafah fazkuru mongko ilinga Fazkuru mongko zikir utawa ilinga sapa sira kabeh Allah ing Allah indal masyaril harami ing dalem sandingi masyaril haram wadkuruhu lan nyebuta sapa sira kabeh hu ing Allah kama hadakum kaya oleh nuduhaken sapa Allah kum ing sira kabeh wa ing kuntum senajan ana sapa sira kabeh ing qabli saking sadurunge mazkur tegese al-huda pituduh laminadol yakti setengah saking wong kang padha sasar kabeh utawa syaripun ana ing sakjerone tindak haji sira kabeh ora dilarang ngiras ngirus nyambi golek rezeki kaya dagang lan liya-liyane nuli yen sira kabeh wis bubar bali saking Arafah sakwise nginep ana ing Musdalifah supaya ngekeh-ngekehaken maca talbiyah tahlil lan doa ana sandingi Masyaril Haram yaiku tepi sirine Musdalifah kono lan padha ngakeh-ngakehaken zikir menyang Allah jalaran Allah Ta'ala wis paring pituduh bisa nglakoni ibadah haji. Laisa alaikum junahun tidak ada dosa bagimu antabtahu fadlan mir rabbikum mencari karunia dari Tuhanmu. Fa iza afattum min arafatin maka apabila kamu telah bertolak dari Arafah fazkurullaha indal masyaril haram maka berzikirlah kepada Allah di Masyaril Haram wahkuruhu dan berzikirlah dengan menyebut nama Allah kama hadakum sebagaimana yang ditunjukkan kepadamu wa in kuntum min qablihi laminadhdallin dan sesungguhnya kamu sebelum itu benar-benar termasuk orang yang sesat. Asbabun nuzuli ayat niki setiap ayat niku tidak mesti ada asbabun nuzulnya, tapi lek enten asbabun nuzul insyaallah kula pasti ceritakan sebab kula beto kitabe. Asbabun nuzul ayat niki dipun critakaken teng Sahih Bukhari. Kula tingali teng Sahih Bukhari juz 3 hadis nomor 4519. Asbabun nuzul Rawa al-Bukhari haddatsani Muhammad qala akhbarani Ibnu Uyainah an Amr an Ibni Abbas diriwayatkan saking Muhammad akhbarani menceritakan kepadaku Ibnu Uyainah dari Amr dari Ibnu Abbas qol dawuh kanat ukadzun wa majannah dzul majas aswaqan fil jahiliyah. Biyen niku ada 3 pasar ketika zaman jahiliyah niku enten 3 pasar. Pasar jenenge Ukab, enten pasar jenenge Mahannah, enten pasar jenenge Dzul Majas. Itu adalah pasar ketika zaman dulu, ketika zaman jahiliyah. Para asamu ayyatajiru fil mawasim fasa'alu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalik fanazalat hadhil ayat. Terus orang-orang itu merasa takut berdosa lek dodolan pas wae musim haji. Iki haji ya, mosok dodolan niku wedi dosa. Dodolan ketika musim haji, orang-orang saat itu takut. Sing dodol ya wedi, sing tuku ya wedi. Akhirnya turunlah ayat ini, laisa alaikum junahun, tidak ada dosa bagimu. Jadi mboten nopo-nopo dodolan, berdagang, bicara, jual beli ketika musim
haji, ketika kita haji. Enten maneh tenggone kitab pelintu teng kitab Rubabun Nukul diceritakan bahwa akhraja Ahmad wa Ibnu Abi Hatim an Jarir wal Hakim wa Hudhi min Turki an Abi Umamah qala qultu li Ibni Umar. Abi Umamah niku takon ngomong marang Abi Umar, inna nasun naktari fahallana min hajjin. Sak temene menungso di antara kita niku nyewakno hewan tunggangan untuk melakukan haji. Biyen kan damel hewan. Jadi tawaf niku saged angsal, beto hewan niku angsal. Hanya biyen boten bahas sakniki. Sakniki dadi mesin niku tawaf dadi skuter niku. Dulu hewan. Ketika berjalan dari Masjidil Haram teng Arafah niku nggih hewan. Nyewakno koyo ngoten ya napa? Apakah itu sah haji kita? Terus Ibnu Umar dawuh ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fa sa'alahu anillahi sa'altani anhu falam yujibhu hatta nazal alaihi Jibril bihadhil ayat. Ibnu Umar jawab, biyen ana wong lanang takon kaya ngono iku. Terus Kanjeng Nabi mboten jawab sampai Jibril beto menurunkan ayat niki. Laisa alaikum junahun, tidak ada dosa bagimu. Padaan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala antum hujjaj. Terus ketika ayat ini turun, terus orang itu dipanggil antum hujjaj, kamu termasuk orang yang haji. Jadi lewat keterangan niki, lewat keterangan asbabun nuzul niki, orang berjual beli, orang dagang ketika melakukan ibadah haji niku sah-sah saja boleh. Tapi mungkin enten penjelasan lebih lanjut mari. Pemriki junahun dimaknani ismun, dosa. Jadi la junaha, tidak ada dosa. Tidak ada dosa bagimu. Nah, teng Al-Qurtubi dikatakan ini ayat yang kemarin memiliki dikatakan walamma amara ta'ala bitanzihil haji anir rafasi wal fusuki wal jidali. Wingi Allah di ayat 198 kemarin ngaji wingi rekor sak jam punjul. Kemarin niku diterangno haji niku mboten angsal rafas, mboten angsal fusuk, mboten oleh jidal. Nah, teng ayat niki Allah memberikan keringanan. Gak popo tijaroh, mboten nopo-nopo waroh fit tijaroti. Gak popo, Gusti Allah teng ayat ini memberikan keringanan. Gak popo haji itu melakukan jual beli. Niku mboten nopo-nopo. Jadi hukum berdagang ketika haji niku boleh. Nah, teng mriki ibtihaul fadli niku dimaknani tijarah. Memang seperti itu teng Quran. Dados tenggone surah Al-Jumu'ah ayat 11 teng niku Gusti Allah dawuh fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Dan bertebaranlah kamu di muka bumi dan carilah karunia Allah. Wabtaghu min fadlillah teng ayat surah Al-Jumu'ah ini dimaksud tijarah, berdagang. Jadi tidak apa-apa berdagang ketika haji. Tapi enten lanjutane penggone tafsir Asy-Syawi dikatakan fala ba'sa bil tijarati bil haji idza kanat la yastalihu an af'alihi. Menurut Imam Asy-Syawi, dagang ketika haji itu gak apa-apa, tapi asal tidak mengganggu ibadah haji. Mboten napa-napa. Asal gak mengganggu ibadah haji, asal bisa melaksanakan haji, tidak sampai mengganggu ritual ibadah haji niku mboten napa-napa. Lanjutannya teng mriki dikatakan waqtu fahal at-tijaratu tangkusu sawabal haji aula. Nah, ulama niku berbeda pendapat. Wong nggih lek ketika haji melakukan tijarah, jual beli, itu apakah mengurangi pahala haji atau tidak? Ini ulama beda pendapat.
Qala ba'duhum in kanat at-tijaratu akbaru hammihi wa mablagha ilmihi saqatal fardu anhu. Oleh ana wong haji niku ibadahe pancen lebih besar napa niat tijarah timbangane niat hajine, maka dia gugur kefarduan hajinya. Walaisa sawabu kaman la qasadahu illa haji. Dan dia tidak akan mendapatkan pahala seperti halnya orang yang berniat haji toh. Jadi banyak niat dagang, berangkat haji banyak niat dagang. Nek wong koyo ngono niat dagangnya itu lebih besar daripada haji ini, maka orang seperti itu gugur, fardune gugur. Masa oleh ganjaran koyo wong sing haji. Tapi wa inistawa al-amroni fala yuzammu wala yuntahu. Tapi lek niat dagang ambek niat haji niku padha, hak apa? Di niat dagang kali niat haji padha niku mboten apa-apa. Malah teng mriki dilanjutkan wa in kana at-tijaratu tabi'an lil haji faqad haza khairat dunya wal akhirah. Bahkan lek ana wong nggih berangkat haji niku dagange niku manut haji, maka dia akan memperoleh dua, memperoleh kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Enten tiang, aku mikir enten haji, berangkat haji, niku nggawa rokok sak koper, ditahan kali imigrasi. Rokok niku sak koper. Bahkan tahun kemarin, enten jamaah haji niku beto jamu kuat Madura, itu satu koper, ditahan. Boten nangsa. Lha wong kaya ngono nggih. Apa maneh rokok nang kono kan regane larang. Regane kan larang. Ang mriki kula ketika haji ku 20.000, teng mriko iso 40.000. Dua kali lipat. Pak sahabat soalnya terus. Dan orang-orang sana itu suka dengan rokok dari Indonesia sebab produksinya baru. Sedang presiden belah. Niku beto sampai sak koper penuh. Iku niat dodolan apa niat haji. Berarti kalau wis niat koyo ngono, nggo barang sing akeh didol nang kono, berarti niat dodolane luwih gedhe timbang niat haji. Niku sing mboten nangsa. Gugur nggih farduane. Lho haji tak oleh ganjaran, kok ganjarane gak padha karo wong haji. Ah, niku sing napa? Sing menjual. Enten jamaah haji itu sing sangune kuwatah sampai nopo mawon ditumbas. Mas-masan dituku, karpet dituku, sembarang kali ditumbas sampai kopere durung budal nang Arafah, kopere wis mboten cukup. Enten ngoten niku. Dereng budal nang Arafah durung wukuf, niku wis tumbas ae, blonjo ae. Sampai balik nang gone hotel. Kopere niku wis mboten cukup, akhirnya dipaketno. Lah ngene iki wong iki niat blonjo apa niat haji. Niku enten tiyang niku nang masjid niku arang tapi manggone pasar Suring. Blonjo ae mumpung nang kene. Nah, damel tiyang nggih sing kesempatan sekali nang ngene kuno nggih gampangane wis duit wis enek ana ikut tok wis kira-kira gak iso budal merono maneh cara zahir nggih cara zahir wis duit gak sira nyekel. Maka gunakan kesempatan mumpung nang kono sebaik-baiknya mumpung nang kono durung karuan iso budal maneh sebab dunyane wis daman-daman dunyane titik wis daman-daman wis iki korek-korek iso budal niku. Lek wis kesempatan koyo ngono gak ono maneh, maka gunakan sebaik-baiknya. Karena rong rakaat nang gone kono sembahyang nang gone kono sport luwih apik timbangane 100.000. Gunakan kesempatan itu sebaik-baiknya. Tapi lek didamel wong sing wis bertahun merono, setahun pisan, setahun pindho bolak-balik merono, budal gawa dagangan nggih wis gak apa-apa lah wis mulih gawa dagangan wis pancen wis balak-balik merono. Orang-orang yang duwe travel kan setiap hari ke sana, setiap bulan, 2 bulan sekali, 3 bulan sekali ke sana. Lah wong sing koyo ngono wis pancen kerjoe koyo ngono, ya wis gak apa-apa wong pancen kerja. Tapi lek didamel kita sing hanya kesempatan mungkin sekali seumur hidup,
maka gunakan kesempatan itu sebaik mungkin karena belum tentu kita bisa ke sana lagi. Pun kita lanjutkan. Fa iza afattum min arafatin, maka apabila kamu telah bertolak dari Arafah. Afattum nggih, teng ayat niki dikatakan afattum niku saking kata fadha yafidu faidon. Artinya niku makanya teng mriki dikatakan fadul inai, wadah wis izam kala hatta yang sobahan nawahi. Umpama ana wadah mau jeding mawon iku diisi banyu sampai enggak, banyu diisi sampai enggak, sampai banjir, sampai meluap di sekitarnya, jadi fado artinya itu lah teng ayat niki Allah menggunakan kata wa fa iza afattum min arafatin. Oleh Arafah itu wis jadi Arafah itu sampai kapanpun selalu penuh dengan manusia. Mungkin enten cerita, tapi sebelum kalau cerita lebih lanjut, Arafah itu adalah nama sebuah tempat. Penggoni sekitar Mekah mereka enten nama Arafah. Lah teng ribu orang wukuf. Makanya Kanjeng Nabi dawuh al-hajju Arafah. Haji ku wukuf nang Arafah. Jadi masih wong loro kaya napa kondisine sakit kaya napa niku mesti kudu didelek nang gone Arafah walaupun sebentar. Safari Arafah. Manjen itu rukun haji nang gone Arafah. Lah, kenapa kok dinamakan Arafah? Niku ulama berbeda pendapat. Enten yang mengatakan dulu zaman Nabi Ibrahim ketika penggoni Mekah pertama kali ngejak anaknya Sayyidina Ismail kali ibuke niku Nabi Ibrahim sampun teng Mekah nanti niku balik malih tanggone istri pertama. Pun nanti kalau ceritano pada waktu yang kedua kalinya teng Arafah kali malaikat Jibril itu tanggone Nabi Ibrahim. Arafah, apakah kamu tahu? Araftu, nggih kula ngerti. Jadi makanya dinamakan Arafah. Jadi diduduno hajine karena wingi pun kula ceritakan haji niku ke zaman Nabi Ibrahim. Haji ku nang ngene kene. Oh, Araftu, aku wis ngerti nggih niki. Haji ku mari nang Arafah nang Musdalifah. Oh, aku wis ngerti. Araftu, terus Nabi Ibrahim mari nang Arafah nang Mina. Araftu, karena Nabi Ibrahim sudah mengenal daerah itu, dia wis tau ngrungu. Makanya jawab Araftu sehingga dinamakan Arafah. Enten mana yang mengatakan sebab tenggone mriku li annan nasa yata'arafuna biha. Sebab di situ semua manusia akan saling mengetahui satu sama lain. Dengan bayangno wukuf itu di hari yang sama tanggal 9 Dzulhijjah itu semua jamaah dari seluruh dunia itu melumpuk nang ngene kuno. Melumpuk teng ngene mriku. Luas Arafah niku kurang lebih 3,5 kilo kali 3,5 kilo. Ketemune 1.200 hektar. Niku ana 2,5 juta wong melumpuk teng ngene mriku. Jadi satu sama lain sama-sama tahu. Jadi iki teko jamaah luar, ono wonge ireng-ireng. Itu sama-sama tahu. Iki jamaah kene, itu jamaah kene. Jadi semua manusia itu tahu. Nanggone Arafah itu melumpuk kabeh 2,5 juta. Niku nanti dihitung, umpama Arafah itu iso niku sakjane iso nampung 36 juta, tapi sak meter digawe wong telu. Meter digawe wong telu, makanya itu desakan gak karu-karuan. Makanya pemerintah Arab Saudi memang membatasi sing haji ini 2,5 juta. Sebab kapasitas Arafah itu idealnya bisa umum. Digawe 5 juta nggih kredit. Digawe 5 juta ditambah desakan. Sebab nanti bergeraknya itu nanti sama dugi Arafah, teng Musdalifah, teng Mina itu nanti sama. Lah, enten mana sing berpendapat
niki konon katanya wakila li annama adama lamma habato waqa'a bil hindi wa hawa bi Jiddah. Enten mana sing berpendapat biyen Nabi Adam ketika diturunkan dari surga niku diturunkan nang India, sedangkan Sayyidah Hawa niku diturunkan teng Jiddah. Terus pajtama'a ba'da taulit tolati di Arafah yauma Arafah. Terus kemudian keduanya bertemu di tempat yang bernama Arafah niku dan di hari Arafah. Ketemune tanggal 9 Dzulhijjah nggih. Terus mantun niku ketemune di teng Arafah niku. Konon katanya ketemune nanggone sebuah bukit yang kita namakan Jabal Rahmah. Kami nanggone kuno ana tugu, wong-wong jare lek durung duwe jodoh dijalukno njaluk donga nanggone ngen Jabal Rahmah niku karena di situ konon bertemunya Nabi Adam kali Sayyidah Hawa. Sakjane niku boten enten kitabe, Bahkan napa namanya nggih nulis nanggone tugu niku malah nggih wis kurang pas, kurang bener. Maka biyen kuat foto-foto yang berserakan tenggone mriku cek oleh judul niku nggih kurang pas. Sing bener nggih ndonga nanggone kuno, ndonga ya gak ngadep tugu, ndonga ngadep kiblat, ngadep Ka'bah, ngadep kiblat. Niku sing bener. Jadi mitos-mitos seperti niku salah, kurang bener. Nah, ada yang mengatakan seperti itu. Jadi biyen Arafah niku tempat bertemunya Nabi Adam dan Sayyidah Hawa. Pemriki Gusti Allah dawuh fa iza afattum min Arafatin. Jadi Arafah niku sampai kapanpun itu akan penuh dengan manusia. Kula boten nate mondok teng nggone Mbah Mun, nggih, kula boten nate mondok teng nggone sarang, tapi kula kita balik lah hitungane sowan teng Mbah Mun niku termasuk kiai sing sangat menghormati tamu. Jadi tamu sedoyo niku diajeni kali Mbah Mun. Niku ketika kula mantun haji, kula sowan teng Mbah Mun, kula maringi oleh-oleh nggih, kula tuntas saking Mekah, kula paringi minyak wangi. Mantun niku Mbah Mun niku cerita. Lho kok wis haji? Nggih, Mbah, nggih ya. Umur piro? Umur 3 doso. Aku biyen haji tahun 50, umurku kirangan 23, kirangan 20. Terus cerita Mbah Mun itu haji itu gak sepi teko wong 600.000. Setiap haji itu tidak sepi dari orang 600.000. Niku ana kitab teng Ihya Ulumuddin. Wau kula tingali, nggih, kula padosi teng Ihya juz 1 halaman 242. Pancen Mbah Mun ngendika nang nggone kitab Ihya jare Imam Ghazali, iku haji itu gak sepi teko wong 600.000 setiap haji. Mriku napa Imam Ghazali ngendika teng nggone mriku qala sallallahu alaihi wasallam, terus Imam Ghazali Kanjeng Nabi nate dawuh annallaha ta'ala wa'ada hadzal baita ayyahujjahu fi kulli sanatin 600. Sak temene Allah itu janji pada omah iki, maksudnya Mekah nggih, Masjidil Haram, ayyahujjahu fi kulli sanatin, akan orang-orang itu berhaji setiap tahun itu 600.000. Nah, situ mi'atin alfan, 600.000. Fa inna qasu akmalahum wa bil malaika. Lek sampai kurang maka akan digenapi dengan malaikat. Terus bangun saat itu. Aku biyen ketika haji. Pas wae haji delok tawaf iku titik. Teko awal-awal haji tawaf iku titik. Barang pas wayahe wukuf nang Arafah, wong iso bengwake. Jadi aku koyo ngene Mas, yo ngene-ngene iki terus bangun. Aku wis tau delok malaikat. Jadi malaikat itu mudhun lek gak sampai 600.000, malaikat itu mudhun dadi menungso. Nah, niki kula boten sekurang ketika wingi Arafah, ketika nopo enten Covid nggih. Niku kula boten sekurang piye nopo. Ketika Covid dibatasi awal-awal Covid niku hanya orang 1.000
Insya Allah saya ketika awal-awal Covid niku mboten sampai lebih ke niku. Niku tuh koyo napa? Kebenarannya seperti apa tidak tahu. Apakah ono wong sing napa ono malaikat sing mendo-mendo dadi wong temenan napa mboten? Atau memang malaikat wis mboten ketok nggih mboten semerap. Tapi bangun ngendika wonten kula mboten. Jadi biyen aku pas wae berangkat niku sepi, tapi pas wae wukuf nang Arafah niku mesti rame. Nah, waktu wukuf di Arafah niku mulai tergelincirnya matahari sampai terbitnya fajar. Jadi umpama sakniki tanggal 9 Zulhijjah, tanggal 9 Zulhijjah. Jadi waktu wukuf niku mulai mang beduk, umpama niki wau dereng maghrib sampai subuh mungkin, sampai subuh. Jadi waktu wukuf niku dari tergelincirnya matahari mantun zuhur sampai subuh. Cuman Kanjeng Nabi ketika haji wada niku ketika wukuf niku mulai zuhur sampai maghrib. Jadi yang dicontohkan oleh Kanjeng Nabi wukuf tengah Arafah niku mulai zuhur sampai maghrib. Tapi menurut Imam Malik, menurut Imam Abu Hanifah, menurut Imam Syafi'i, waktu wukuf itu dari zuhur tergelincirnya matahari marinang dhuwur mulon titik niku sampai terbitnya fajar, sampai subuh. Tapi menurut Imam Ahmad Ibnu Hanbal niku terbenamnya matahari sampai subuh. Jadi umpama sakniki tanggal 9 dimulai bengi niki. Napa jenenge? Perpindahan hari menurut Hijriyah itu kan mulai maghrib. Jadi mulai maghrib tanggal 9 niku menurut Imam Ahmad Ibnu Hanbal niku sudah mulai waktu wukuf. Tapi menurut ulama yang lain, tiga yang lain, Imam Syafi'i, Imam Hanafi, dan Imam Maliki tidak mulai zuhur. Nah, sing salah, kebanyakan yang salah di antara jamaah haji, terutama jamaah haji Indonesia, niku wong lek wis mari wukuf, niku cermine durung surup, jek jam 4:30 niku wis buyar. Pun buyar. Niki menawi jenengan menawi sing berangkat haji jenengan eling-eling niki. Mugi-mugi saged haji kabeh. Jenengan lek pas wae wukuf, itu waktu mustajabahnya itu dari tergelincirnya matahari sampai terbenamnya matahari. Jadi kan mari zuhur, adzan zuhur sampai adzan maghrib. Lah kebanyakan sing salah niku durung wis majik ket mari asar. Niku wong wis mari, niku wis mlaku-mlaku, foto-foto, selfie ambek ndelok matahari terbenam. Sampeyan rasakno, sampeyan haji biyen ngono apa enggak? Kira-kira sampeyan tinggal kan kuat sing ngoten niku. Wis durung serengi durung surup, niku pun lampang-lampang. Lah kula iki sering kula sampaikan tentang tiyang sing badhe berangkat haji. Kula singen badhe haji niku sawanten beberapa kiai, ten banyak kiai. Kula asal ijazah kali. Setunggal saking kiai almarhum Kiai Soleh Qasim. Duka nanti kula sampaikan napa dereng teng mriki. Tapi lek enten tiyang badhe haji niku kula sampaikan. Biyen kula asal ijazah saking Kiai Soleh Qasim. Gus sampeyan menelek mari wukuf, lek pas wae wukuf, ojo wukuf nang jero tenda. Dikongkon metu nang jero njaba tenda, ya. Dolek nggen nang gone njaba, sing gak ono aling-alingan apa-apa, gak ono iup-iupan apa-apa. Jadi langsung nang gone langit. Dan itu saya turuti. Wis boten tanglet, dalile pundi ya wis boten tanglet ngoten, wis pokok kula turut ngoten mawon. Nggih, Yai. Terus yang sama ijazah malih ketika wukuf, saking almarhum Gus Ja'far, pengasuh pondok Fadlillah Tambak Sumur, niku kula badhe berangkat niku dipeseni ngeten Gus, benjing sampean lek wukuf teng Arafah, sampean dolek krikil 7, sampean pendem nang gone ngisor, terus sampean mari sampean pendem nang ngisor, sampean tutupi mbek sajadah, terus sampean lungguh nang kono. Lungguh nang kono aja pindah-pindah blas. Iku kok jadi saksi sampeyan ketika mengkuk hari akhir hari kiamat lek waktu-waktu iku nyakseni sampeyan wukuf nang niku. Dan itu kedua-duanya saya turut.
Jadi jangan bayangkan panasnya ya nopo wong nang ngene kono ketika niku 42 43 derajat. Mboten nanti iup-iupan langsung nang jowo. Terus dipeseni karo abah, waktu nih kaya abah kula, waktu nih wukuf iku kek beduk sampai maghrib. Pergunakan sapi-apinya. Jadi kula nggih mboten napa-napa kula critakno. Saya itu tidak ada kenangan foto ketika waktu wukuf. Wis mboten wani foto blas. Wis kentek elek kali abad mboten nangsa. Umpama awak mumpung nang kono ketemu wong sing aneh aja sampe ana kentek sing elek. Sebab kita niku kok nggih niku mang balik nang gone Imam Ghazali wae. Sing haji mungkin gak hanya menungso tok, malaikat-malaikat ya haji. Jin-jin sing Islam ya iso ya haji. Ana sing mendo-mendo elek kok awak dhewe kentek elek kan bagian dari fusyuk. Bagian dari fusyuk ayat kemarin. Jadi niku kula turut sedaya, kula kathah meremi wis aja sampe ana kentek elek. Kathah meremi, dadi sampe kan zuhur, sampe maghrib niku berada di satu tempat ana krikil itu kula tindhi, kula pendem terus kula lungguh nang nggon sajadah. Niku sampai beduk sampai maghrib. Lah niki menjenengan kok menawi bijine sing berangkat haji jenengan eling-eling. Waktu wukuf iku Kanjeng Nabi niku kek beduk sampai maghrib. Kebanyakan jamaah haji Indonesia iku durung maghrib, masih jauh teko maghrib. Srengenge cek oleh separuh cek durung bener-bener suruh. Niku pun kata sing lampang-lampang, pun kata sing selfie, video-video niku kata. Dan itu jangan tidak malih sebab haji gak iso, haji balak-balik mboten saged ya, mboten wong travel, mboten pembimbing mboten saged. Jadi lek haji niki karena napa nggih istimewa, makanya jenengan sing pun nate haji jenengan syukuri temenan. Sebab gak kabeh wong ditakdir saged haji. Haji niku begitu istimewa. Jadi napa apa maneh tahun niki waktu wukuf niku yang paling panjang niku sakniki. Sampai 33 tahun lagi baru enten waktu yang selama niki. Jadi wukuf niku binjing tahun niki niku ket jam 12 lebih 23, nggih beduke niku jam 12.23. Maghrib jam 7.06. Jam 7.06 nembe maghrib. Jadi waktu wukuf tahun ini, haji tahun ini niku yang paling panjang. Jadi kula baleni malih, mbok menawi jenengan winjing tahun-tahun berikutnya enten sing ditakdir haji, jenengan lampahi niki. Wukuf nang gone njaba, mendem krikil pitu, terus ojo ngalih didamel wiritan ket beduk sampai alam maghrib. Pun napa mawon wiritan. Sak kersa. Wis wiritan napa mawon pun tidak ada yang khusus. Jenengan wiritan napa mawon monggo. Pun kita lanjutkan. Fadhkurullaha inda masy'aril haram. Fadhkurullaha inda masy'aril haram. Lek wis teko Arafah, nggih. Arafah niki wis bek manungsa. Terus menyebutlah Allah, berzikirlah kepada Allah di Masy'aril Haram. Masy'aril Haram itu menurut pendapat yang masyhur itu adalah Musdalifah. Jadi Musdalifah itu adalah Masy'aril Haram. Arafah, wong nang Arafah itu tanggal 8 tanggal 9 Dzulhijjah. Engko maghrib pun mulai maghrib ngeten nggih. Wong niku wis pindah kabeh nang Musdalifah kabeh. Wong niku pun kuat pindah nang Musdalifah. Biyen niku wong nang Musdalifah niku mabit. Nginep sik, tapi sakniki pun boten. Lek tahun-tahun dulu niku teng Musdalifah niku namung mandeg, diluk terus golek krikil. Golek krikil teng Musdalifah. Sakniki pun boten seperti itu. Nggih mungkin cek boten macet, cek boten yo napa. Jadi kerikil-kerikil itu sudah diberi sebelum berangkat nang Arafah. Jadi nang Musdalifah mboten nate mudhun teko bis. Sampeyan sampeyan ben nate mudhun teko bis napa mboten? Entar, sakniki pun boten. Sakniki pun boten. Sakniki pun boten. Biyen nang Musdalifah niku mandhap teng bis golek kerikil. Nah, ketika sampeyan pun teng Masy'aril Haram
pun tenggone Musdalifah itu perbanyaklah berzikir kepada Allah. Maksudnya ini ngoten. Jadi nanggone Musdalifah niku sampean perbanyak berzikir. Napa mawon dikire bitalbiyati wa tahlili wa du'ai. Maca tarbiyah sakake-akeh, maca tahlil, ndonga. Sebab teng mriku tempat yang waktu dan tempat yang mustajabah. Takbiran, sebab sudah tanggal 10 Dzulhijjah. Kan mantun wukuf kan maghrib sudah bergerak ke Musdalifah kan sudah tanggal 10 Dzulhijjah. Pun angsal takbiran. Takbiran diperbanyak, maca istighfar, maca sholawat sing kathah. Pun niku loro niku istighfar sholawat diakeh niku pun uangku niku. Jadi ketika sampun teng masjid, teng Masy'aril Haram, teng Musdalifah, itu perbanyaklah untuk berdoa kepada Allah. Lah niku nggih. Niku ada filosofisnya. Sakmarine teng Musdalifah baru teng Mina untuk melempar jumroh. Itu nilai filosofisnya nggih. Sakmarine awak dhewe wukuf nang Arafah, mengenal Allah, terus wis disepuro kali Allah. Orang-orang yang wukuf di Arafah itu disepuro kabeh kali Allah. Pantun wukuf nang Arafah wis disepuro kabeh karo Allah dosa-dosae. Nang Musdalifah cukup kerikil, menyiapkan senjata untuk berangkat ke Mina, menyerang nafsu kita, memusuhi maksud nafsu kita sendiri. Jadi melempar jumroh niku nilai filosofisnya niku melawan hawa nafsu kita sendiri, melawan setan. Makanya disawati. Jadi filosofisnya seperti itu. Jadi awak dhewe sak mari nang Arafah idek marang Allah, zikir iling Allah, terus marang Musdalifah nyiapno kerikil, marang nang Mina lempar jumroh. Lempar jumroh itu adalah melawan hawa nafsu kita, melawan setan. Jadi seperti itu. Lanjutannya ayat wadhkuruhu kama hadakum, dan berzikirlah dengan menyebut Allah sebagaimana yang ditunjukkannya kepadamu. Tanggal ini dikatakan Allah mengulang 2 kali perintah untuk menyebut nama Allah. Karorol amru takidan, ini adalah menekankan, mentaukidi. Jadi teng ayat sebelumnya Gusti Allah pun tahu fadhkurullaha indal masy'aril haram. Yang kedua, wadhkuruhu kama hadakum, dibaleni ping pindho. Jadi ditekankan ilingo terus marang Allah. Ada yang berpendapat seperti itu, ada yang berpendapat seperti ini. Yang perintah pertama, ila al-awwalu amrun bizikri indal masy'aril haram. Perintah pertama itu perintah berzikir di Masy'aril Haram dan Musdalifah. Perintah kedua, wasani amrun bizikri ala hukmil ikhlasi. Perintah kedua itu supaya zikir sing ikhlas, zikir sing ikhlas. Wakila enten pendapat lain al-muradu bisani ta'didun nikmati wa amrun bisyukriha. Perintahnya kedua berzikir dikongkon ngitung-ngitung nikmati Allah, dikongkon ngitung-ngitung ambek dikongkon syukur. Alhamdulillah wis teko kene, dikongkon syukur sing akeh. Dikongkon syukur sebab kita sudah sampai tenggone Musdalifah, marmun nang Mina, sudah selesai ritual haji tahallul awal. Tahallul awal sudah selesai. Nanti lempar jumlah tahallul, alhamdulillah dikongkon syukur sing akeh. Lanjutannya ayat terakhir, wa in kuntum min qablihi laminad dhalin, dan sesungguhnya kamu sebelum itu termasuk orang-orang yang sesat. Kalau sampun matur wingi bahwasanya haji itu tidak dimulai dari Kanjeng Nabi. Bahkan sebelum Kanjeng Nabi wonten itu orang-orang Arab sudah melakukan haji. Tapi hajinya itu sudah melenceng dari ajaran Nabi Ibrahim. Hajinya itu nggih nyembah berhala. Makanya biyen kula terangaken teng Safa teng Marwah niku wonten patung. Sehingga mereka dulu itu sesat. Bener melakukan haji, yo tawaf, yo sa'i, yo nanggone Arafah. Tapi mereka sudah sesat sebab menyembah berhala. Makanya teng akhir ayat ini dikatakan wa in kuntum min qablihi laminad dhalin. Biyen sadurunge Nabi diutus awak niku bener-bener sesat. Haji tapi nyembah patung. Makanya setelah Nabi datang
membarui syariat haji kaya ngene, duduno syariat haji, ritual haji kaya ngene, awakmu wis gak sesat meneh. Jadi lewat keterangan niki itulah haji. Haji niku nang Arafah kaya ngono, terus nang Musdalifah kaya ngono. Dadi kula pesen malih, nggih mbok menawi wonten sing berangkat di antara kula kali panjenengan enten sing ditakdir berangkat. Seperti itu ritualnya. Arafah banyak yang salah, banyak yang sing salah seperti ini. Kula menyaksikan sendiri, dereng jam sekawan sekang gangsal teman-teman kata sing tengok-tengok. Padahal niku sangat sayang, sangat disayangkan. Waktu yang sangat mustajabah dalam waktu 1 tahun niku ngiten Arafah, waktu yang paling mustajabah niku kok jenengan napa wukuf kok jenengan sia-siakan boten mempeng sampai terbenamnya matahari niku berarti sangat eman. Jadi teng Arafah niku dimempengno ket zuhur sampai maghrib. Jadi kuwi ijazah saking kiai-kiai sing kula ansali yang saking Kiai Saleh Qasim saking Kiai Ja'far Shadiq kula ijazahkan dumateng panjenengan sedaya menawi wonten ditakdir berangkat haji jenengan iling-iling ngaji dinten niki. Mugi-mugi dadi keterangan manfaat. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Shallallahu alaihi Muhammad wa ala sayyidina Muhammad alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawaijana wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhrishu biha qulubana wa tulimuna biha ummal ladunni tukrimuna biha bi sa'adati wal karamati ma'a dhurriyyatina wa tuksiru biha amwalana wa ashabana wa talamizana wa asbahana wa diyafana wa tarzuquna Allahumma tamama ni'matika tamma rahmatika tamma ridwanika wa وسلم وبارك وسلم عدد ما خلق ورزقت وامت وحييت الى يوم تشرف الخلق اجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم يسر لنا اليسر جميعا عسرا. اللهم يسر لنا امورنا امور ديننا ودنيانا واخرانا. اللهم يسر لنا واولادنا وذرياتنا وجماعاتنا خصوصا جماعه مصلى الهدايه زيارة مكة والمدينة بالحج والعمرة مرة بعد مرة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.